pranyata karepota rasa tentrem ngayomi pujiku tata susila dadi takotulodo gedhe paedae kula kidate gedhe paedae kula kidate kabudayan Rito lasa kae bangsa manca ayu Rabda ngambang rabda Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah ma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi Dek Petro. Selamat pagi Bang. Tapi Mas ayo. Jam 2 punjul 12 menit manut jamku. Wiwit jam 10 nganti jam 2 punjul 12 menit awake dhewe nyambut gawe karo sak kanca. Pinaringan gangsar ora ana alangan sawiji apa ngaturke panuwun. Katur para wargagong ingkang mapan wonten ing Desa Sumberjo ingkang sampun paring kapercayan dumateng Petruk Gareng Bagong ingkang mijil saking Kutha Angin Kabupaten Nganjuk. Ngono. Ayo. Isih akeh kekurangane tinimbang keluyane. Ya wis luwung-luwung timbang delok kirik kerah ya, Truk. Bener Mas Gareng. Iki wis season 2 patet songo goro-goro. Ngendoni swasana ngregengake kahanan, ya. Monggo perkara lakon tutukne bar gara-gara ya lakone Semar Bangun Kayangan. Latihan mau wiwite rada wengi ning tidak menjadikan sebab apa. Lah ning kene iki angele dalang iki nggon kene iki. Ibarate lakon wis ditata tekan omah, garapan wis ditata tekan omah. Ning situasi lapangan kuwi tidak selalu kaya sing kaya diarep-arep. Oh ngono. Jane mau sadurunge limbukan adegane akeh, ya. Ning gandeng wiwite rada bengi, dalang piye carane memutar pikiran, memutar otak arep ben ngringkes cerita. Dan tidak mengurangi lakon kuwi mau. Oh ngono. Iki sing angel sing ora dipelajari ning pendidikan formal seni ya ning kene iki. Piye carane ngringkes cerita disesuaikan dengan situasi dan kondisi ning ora ngilangi substansi lakon kuwi mau. Ya. Ya Semar Bangun Kayangan. Jane lakone ya padha karo lakone dalang-dalang liya, dalang-dalang pepundhenku dalang ning rada diowahi. Sak mampune awake dhewe, sak gaduking manah sakadaring lampah. Wong ternyatane besok awake dhewe nek wis tuwa, iki mesti dadi cerita anak putu. Lho Semar Bangun Kayangane Mbah Akbar. Lho Semar Bangun Kayangane Mbah Badrun. Datar Badrun. Iya. Mesti anak putune membanggakan, lan gelem nguri-nguri. Ya. Sesuk lakone apa sesuk bengi? Sesuk yen ora kleru Banjaran Wisanggeni. Jan, ya rene lakon liyane, Truk. Lah ya pamundutan kuwi ya awake dhewe kudu minangkani. Ayo. Ya. Arep ben kanca-kanca leren Mas Heru ben bawa-bawa sik. Selamat pagi Mas Heru. Selamat pagi Mas apa ki Gareng? Mas Gareng Mas Petruk Mas Bagong. Bawane sing mau lho Mas. Oke. Pelok nggih. Niku nek mboten klentu anggitanipun Suwargi Mbah Wangsa Subadyo Tulungagung Mbah. Sing ngripta rengu barang niku. Ku bawane sing nulis, sing nyerat niku. Menika sinom nggih. Sinom. Mangga.
kalane dengan netra Piye mau cakapannya? kalane pandengan Pandangan netra ketika bertatap mata. Terus handutut rasane ngati dong musike rung nyambut gawe to, Tru. Ya ngono. Tak kan gaji buta. Iya. Mong sore rene campur sari, limbukan yo gamelan to. Ya mbok bar ki. Terus aku kang dobrab mara bermaranya apa terus? Kumbang. Terus amangon ling gawa manis amangun linggo wong maneh. Linggo ini kene tegese wanta. Aja ditegesi liyane. Ya. Terus Cinandra luweh warani dadi papa janging aku iki wedi nek full musik iki terus pas wayah nutup lakon sing ngendang cek lali ning ngisor terus. Kaya wingi yo musik di bulan balen gitu. Lah kok jagongan ning masjid. Iya. Terus lir ratu ning cakra kembang ratune cakra kembang iki sapa Mas Heru? Iki aja diwangsuli tembang. Tekon tenan. Dewa Dewa cakra kembang iki sinten? Nek Bathara Brahma Swarga Dahana. Nek Bathara Indra Karang Kaindran. Nek Dewa sing cakra kembang iki sinten? asmara sinten Nah, saurane Indra. Baca anu, bajute. ku anu Kusumarate asmara Bathara Rate. nenggih sangku Sumarate Bathara Rate. Iya. Jeng rate ratu ratune lara asmara Ratune lara asmara. Nah, Mbak Dinto. Selamat pagi Mbak Dinto. Selamat pagi. Monggo Mbak, apa sing halus-halusan muga dimakpa.
kiri nuncit. Oh. Tuh, apa? Kadung tresna. Kadung tresna. Sip. Yo, langsung kemawon buka celuk Mbak Yu Denggo. Ya, yo. Lamat wis katon tejane yen mbok brangkatan mencara aku wiragane sinawatan hamba seni yen pesangot wimbuh batot nyata jakti kamrak Nadyan bebasane kali padha sak amben limas kaya mas pancatan rasa Ugi katur dumateng para sutresna budaya ingkang taksih memantau lumantar channel YouTube Astabrata Media. Mugi saged damel kanca lek-lekan. Heeh. Iya. Lanjut Yudinko. Pacaane sarwa asri jero panen tansah Yuk. Lamat wis katon rejane yen brangkatan
piye, Mbak? Pacaan Sarasri Matur nuwun. Mujiwat wis ngatur. Kadung tresna nggih. Kadung tresna. Yen besemut kuwi mbuh patut. Wong nek ayu iki arep merengut besemut iki malah ketok ayu. Dasare wong elek, alah lah arep guyu diayu-ayune. Jebut ae. Ini sayu, manis, sedep di sawang poh. Ibarat turu karo ngowoh malah. Ya. Kembali ke benang merah mau wis. Iki acara rutinan tiap tahun. Kaya adat saben ana ing Sumberjo kene sadurunge wayang mesti kagelar pengajian. Ya. Kaya sing tak aturke ana mau ngarep agama karo budaya kudu mlaku beriringan. Ya. Mergo tembunge dhewe kuwi agama, kuwi ora agama, kuwi rusak. Sok sapa menungso sing gelem ngrasuk agama kanthi bener becik, Pak insyaallah uripe ora bakal kesurang-surang, uripe ora bakal njegur ana juranging kasangsaran. Amin ya rabbal alamin. Sing disesuwun pancen kaya ngono, Tru. Ayo. Tembunge para sarjana kang sujaning budi ke wis nate paring pangandikan, kowe nyambut gawe yo. Kaya-kaya kowe urip 100 tahun ning kowe ngibadah kaya-kaya sesuk bakale tumekaning pati. Karep balance ya, Tru. Seimbang. Yo, Dik Lintang jumeneng. Selamat pagi, Dik Lintang. Selamat pagi juga, Mas Dalang. Nggih. Saiki diwalik berpacu dalam melodi. Oke. Musik. Apa sing kira-kira musik karepin kanca-kanca pengarawit leden. Apa? Ayang-ayang, Mas. Ayang-ayang. Nggih. Ya, sing lagi spiral. Spiral. Ayang-ayang Mas Tris. Nggih, ayang-ayang. Katur para pamirsa ingkang tasih nenggani dateng lokasi matur nuwun sampun diberkahi ngantos jam 2:30. Wah, jan penikmat penggemar sangat nggih Mas. Amin. Yo, ayang-ayang coba kaya ngapa? Nglilir. Yo. Nadane, Mas. Nadane. Iya. Ya. Hanya
Jaga yen durung kau bisa mengkon kuasa mas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan mas Gusti tanding
titik iki. Heeh, Blitare bengi iki diane-dianan. Jumat Legi. Iki nomor dawuh ana Pak Minto ning Binangun, Pak Kangko ning Pademangan, Pak Tantut ning Doko, Pak Rudi ning Kepanjen Kidul. Iki komposere cacah Mas Seblak yo mayang. Mas Anggit sampean Blitar, Ki Panji, Ki Gendeng Ardianto, Ki Hari, dan lain-lain sebagainya. Dan luar biasa Blitar bengi iki. 16 titik. Matur nuwun ingkang purun nguri-nguri kang sarta ngurip-ngurip kabudayan. Yo sing jarang kepethuk Mbak Renjel jumeneng, Mbak. Ya jumeneng. Anu, spot. Ya. Ya. Selamat pagi Mas Petro. Tasih akas nggih. Nggih, mboten ngantuk nggih. Mboten Bu Guru. Ya Allah, aja ngono to Mas. Aku yo isin lho aku engko. Kak Renjeli bengi ben isuk sekolah. Ya. Guru. Nah, Alhamdulillah. face-nya itu face keibuan kok Mbak Renjeli. Napa nggih? Nggih, lho. Ya Allah. Nek dadi guru ya wis sak pantese. Sak pantese, alhamdulillah. Apa niku dilakoni Mas? Ya dilakoni. Nggih, kesel ya banget dilakoni ya Mas yo. Nggih. Wis iki mumpung pedho karo sampean. Yo, sak ikhlase apa nembang apa iki? Nggih. Apa? Nggih, niki wau saya sudah berkoordinasi dengan AA Heru niki mau. Nggih. AA Heru jenengan berkomunikasi dengan AA Heru pertama kali jenengan kira bos campur sari. Bos campur sari Mas. Lah niku saestu niki sak menika niku. Lah wong wonten nggih Mbah. Napa? Oh memane. Nggih niki alhamdulillah wonten nggih. Ngeten nggih kula lanjut ceritane nggih Mas. Nggih pripun. Nggih niku wonten ujug-ujug niku wonten WA Mak Klunting ngoten nggih. Nggih, Mak Klunting. Terus wonten foto profile niku damel kacamata wireng. Pakai baju kotak-kotak warnane ungu setengah merah ngoten niku. Pun jan persis bos campur sari. Kula kinten nek bos campur sari lah kok ternyata. Niku bos tenan niku. Lah nggih bos tenan Mas sampean pantes Mas. Blantik jarene. Arep ngaturi napa, Mbak? Monggo. Nggih. Pemane ya apa pemane? Pemane nggih. Nggih. Niki wau napa pamunten saking Bapak Lurah nggih Mas. Dilanggamne sik, langgamne sik. Nggih. Langgam sik. Buka celuk kena, buka balungan ya kena. Buka balungan mawon. Buka kibot ya kena. Kibot. Buka kibot, nggih. Ayo kibot. Aduh. Uang kuning
sepati cak. Yuk. Mbak Mesek, Mbak Beatrice. Nggih. Milih ya, milih iki bom utawa nggo sing terakhir. Nah, milih salah satu tombo kangen apa Taman Juruk. Tombo kangen. Tombo kangen, oke. Iya tadi pamundutane. Yo, nggo salam menutup digayangkan Mbak Pesek bersama Mbak Beatrice. Tombo kangen. Yo, coba kaya ngapa? Yo, digarap sing sakjose. Rasane wis sore ya. Matur nuwun Mbak Sri Mbak Beatrice. Kripik gedang kripik telo sithik idang waton rata ingkang bagus donga Mas Gareng. Muga-muga Sumberjo bersih desa.